Ayo patung Roro Jonggrang. Kuwi nembang Roro Jonggrang. Patung Roro Jonggrang. Lho, patunge mburi ana remute kok niku. Iso nembang mawon. Kowe nembang ya patung Roro Jonggrang. Heeh. Kok sik nganggo remote. Iya, diremote. Iya. Wis. Iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya, iya. Tombole iki bangane ra iso nembang ya nek wah nek aku ya ngono kuwi. Cah lanang kok. Patung Jonggrang. Nah, kuwi nembang. Lho, langsung dadi. Langsung mari le dadi patung. Brian. Berarti wis dipeluk. Nggih, sampun. Wis iso nembang. Wis saged. Pun semangat iki kula. Iya, alhamdulillah bisa gelem nembang.